Gong. Yun. Umpama kowe duwe bojo kaya Mbak Fahmi piye, Mas? Kula dol. Piye to Mas? Klambe kok anggere jebles ae. Kok didol? Tegese tak dol suaramu tak karyake ngono lho. Oh, Aku nggih. ngomong karo mancing wae ning omah. Wong lanang iki nek ning omah gaweane mung isah-isah, gaweane wong mepe kuwi jenenge wong anu wong lanang sing solehah. Mula Bagong niku nang omah celak-celak Jeremy Thomas. Wah, iya lah. Celak nang omah Jeremy Thomas. Kok iso? Anggere esuk kan Jeremy klambi ngono. Nggih. Tanggane liwat Jeremy Thomas. Oh iya. Aku saking bektine sing wedok. Lah ya Nggih. bojoku kaya kekeselen bar mecoki kayu. Kok malah sing rekoso sing wedok. Ayo, diaturke sik kapilut. Monggo. Buka celok Mbak Fahmi. Monggo. Digarap tayub. Nggih, ku sing angka loro garap badutan. Nggih. Ya Mbak, ya Mbak. Monggo. Yo. Kalamun waros liramu ati iki rasane tansah ranggo rasa tresno tandya sarwa mikir ati kan bisa jendam koyo
Ning. Ah, ya ngono ku nyambut gawe sing ketok tenanan Mas Petro. Nggih nyambut gawe. Ya kudu totalitas. Lah iya no. Total untuk 400. Lah kok Kuwi ngopo? Kene yo mumbul ra dikendangi. lho. Kowe iki nek anu kencana karo pengendange. Padha lanang yo kencan kethek. Tegese kencan jim-jimane iki lho. Oh, upama ora ning Madiun ning Solo pisuwe. Lah ngopo ning Madiun? Dancuk. Ya aja ta. Oh kaya nyambut gawe kok ora usah gelo, tak tambani. Mbak Dita karo Mbak Ayu rene nyedaki Mas Petro karo Mas Bagong. Ah. Ya, enggak. Anu sik. Mbak Dita karo Gentari, wis Gentari. Ayo kene sik. Emane-mane cah rene ya. Heeh. Gugong. Ya. Mbak Dita karo Gentari, ayo kene. Wah, sekarang. Live streaming dalu menika wonten Pram Multimedia, Doku Channel Twin Juve Budaya. Nggih. Monggo channel-channel budaya kudu dingrembakake, kudu didukung. Nggih. Mergo niku dadi sarana kanggo benteng seni tradisi. Nggih, leres Mas. Sakniki kathah budaya-budaya manca ingkang mlebet wonten negara awake dhewe meh ngendheh budaya awake dhewe. Nah, mula awake dhewe kudu bakoh. jaman saiki tesih ana wong kersa mirsani wayang kuwi alhamdulillah. Nggih. Nggih ta? Sing jare apa-apa sarwa maju. Nggih saiki Gen Z paribasane. Ning wayang nyatane isih ditresnani. Nggih. Heeh. Yo, saiki tak gathuke sik. Dita karo Mas Petro, Gentari karo Bagong. Nggih. Ana sing ngersake Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Wah, tambah dagelan meneh. Endi? Oh. Di. Oh, Aduh. nonton. Kok sak-sak Kaget wae. Yo, dibawani sik, monggo. Umbul-umbul mbelambiangan. Wis rasa berkembang biak iki. Lah apa? Padha. Kok padha ta wong genayune kok ngene lho. Lah. Kowe kudune bersyukur duwe aku. Lah. Ayu dhuwure, Lah terus. ngisore badala. Lho, badal iki aku ngene-ngene ya menungso lho, Mas. Nek Jajak. kudune mbok tresnani lho ngono ki ora oleh. Tapuk to. Nduk, Tapuk to. mbok sia-sia. Alah, padha ya. Yo, yo Mbak Dita, monggo. Sing nembang Mbak Dita, sing jenglek Petro. Siap. Yuk. Mambian mayone Mambian mayone yo. Oi. Penake. Piye Mas Petro? Wah, lega Mas. Lagi anyake wis penake kaya Penak lega, Jen. Agiane kok penake apa teko? Oh, lah kira ngerti rasane kok. Lah kono ora teko kok. Nah, aku yo pengen ngono ku. Santai wae, anake gen turu sik. Yo, coba Dita. Suwarane Nenong. gandeng belambiangan. Gendeng belambiangan yo. Oi. Ping pindho. Piye, Mas? Lega banget. Lega banget lagi pindho lho iki. Santai wae kok. Ayo, ganti pasangan bandreng. Ayo. Kok tekan bandang to. Yo paling ora yo gajah ngono. Nah, Kabeh ditelali. Iya, gen. Ayo gen gethuk. Gentari kok gento. Gentari. Sing itu genduki no. Iki pomane wis wayahe ngedu ya. iya. Iya. Ayo. Nyeram biai Nusantara. Nusantara ya Aduh. Ah, yo aku pengen kaya mau lho di gleng ngono lho. Gleng. Oh, lah dimangan kabeh.
Wah, Pak ngeteni. Mbok mengke dare nek bar liburan. Ayo, ya Gen, ya Gen. Pianyo wangi. Siap-siap ya. Ya. Kaya mau lho. Alah santai wae witekno yo. Wah, nggo alon-alon barang. Alon piye wong kene yo nginguk mburi sik. Ayo Dit, ini contoh iki lho pasangan dadi. Nah, contoh sih. Lan kidul lalasangka. Lan kidul. Ngono kuwi lho, aku pengen ngono kuwi. Gampange kok ngene lho. Coba. Ngono begagao. Ya. Rada ambakna, Nduk. Apa hubungane begagah? Begak karo digeleng hubungane apa? Iya. Ayo, lar lan kidul. Lar lan kidul. Ayo. Alas hengke. Lar lan kidul lalasangka. Jane tekan pora to? Sik. Getari mundur. Coba Dita. Sing arep tekan piye wong arep teko cedhake. Lho, RT ngono terus gawe. Gelo iki tak ganti pasangan Oh, iki. coba. Yo. Lar lan kidul lalasangka. Alah. Dasare nggonamu mejen wis. Iki yo sik mikir iku yo ora iso. Getari ngalih sik. Dita ngalih. Coba Bagong kowe ngedep poson kontrol ke. San. Ayo, lar lan kidul lalasangka. Terasline gadhaanmu ora menungso. Isone karo salon. Karo salon. Jane penak ning kupinge budek. Coba gendali tak jeglengi sapa ora? Nah, coba. Kang Kelimiat, Igan. Kang Kalimiat, Liwiat. Kang Kelimiat. Out. Hati. Bagong putus asa iki. Wes, pokoke jenggleng muni ngono. Lah nyata tak jeglengi iso lho. Iso lah aku Anak aku iso. Salon kok. Yo. Yo Dita. Anu Dek, sumben meneh anu Dek, nek aku pas Pas apa? Derek masih iki tutupono daster wis. Cok, 200.000 yo. Oh, piye? Ngene iki lho, bos iki yo ngene iki lho. Oh. Ngapa? Lah iki 200. Lah iya. Kekno Dita karo Gentari, aku tutup. Titip. Ha. Makasih. Nyapa ta? Anu nglirik Mbak Silvi. Wes santai. Bos. Ora sakit bojomu. Wes pede. Lah terus ae. Wah, wis. Duwe backingan kok, Mas. Jeng-jeng kirimi lawuh mboten. Wis saiki bakal welut tok iki. Apa jenggleng iki? Apa? Ayo. Ayo Mbak Dita. Bela. Aja mutung. Biangan. Yo. Nano. India. Ku meliare. Yo. Ku meliare. Taman Sari Nusantara. Monggo gerajakan Banyuwangi. Monggo. Yo.
nuwun sampun dipun aturaken Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Iki nawala terakhir. Engko liyane tak aturke ning Patek Sanga nggih gara-gara. Nggih. Niki ana sing ngersake lagon sing wis suwe banget ora tau ditokke, Mas. Napa niku, Mas? Mimpi semalam. Nggih. Kula nyuwun tulung sing sesindenan Mbak Darsini. Waktu semalam ngoten ya. Nggih. Ayo. Iki kula kintunke dhateng Pak PI, Mas Pur Cepu, para kadang-kadang SBA sedulur Bayu Waji ingkang saking Tuban, tuwin dimanapun berada. Nggih. Mas Wardoyo Jumantono. Nggih. Selamat malam Mas Wardoyo. Monggo. Ayo. Diaturke sik mimpi semalam Mbak Darsini. Monggo. Yo, monggo dibukani. Monggo, yuk. Iki ana senggakane. Pripun? Ya, Mbak Darsini sing nembang, sing nyenggaki aku njaluk tulung sing ngegong Pak Mangun. Senggakane mung werna loro tok. Penak banget karo gede banget. Wis kuwi wae. Ora usah oke-oke. Ayo. Sing ngegong kei mic. Ayo senggakane werna loro. Wah, penak banget karo gede banget. Ya, kemajuan sing ngegong sampe yo nggo gawan. nggo gawan apa? Ya niku kanca wedok. Ora, ayo. Tak duweke. Wis siap urung kuwi? Pun. Oke, siap. Ayo. Monggo. Iya Lek Dar. Aku dek bengi apa? Kok gede banget? Ketemu ulo Pak. Kok gede banget? Ulane nyakot apa? Wah, penak banget. Ya. Sakwise nyakot apa? Wah, penak banget. Terus. Tak pijit-pijit. Kok gede banget? Aku njerit-njerit. Aduh. Wah, penak banget. Ya Ya. cek. Pengen aja kamu rasake. Apa ta kuwi ngon? Kok gede
gede banget. Ya. Pendek bengi ngon. Waduh, penake. Ya. Kusik, Gong. Penonton kono munggah salah siji nek wani tak kei 150. Penak banget kali gede banget. Tak sawer 150. Jawabane mung kuwi tok penak banget karo gede banget. Monggo sinten? Ayo sapa sing wani masuk? Monggo, ayo. Seko Wedok niku. lanang oh. Lanang. Duwe kok wedok. Monggo sing wani Ayo. maju. Di gampang mawon rasane langel. Penak banget karo gede banget wis banget. kuwi kok. Ayo. Go, enten mboten iki. Ayo di, sapa sing wani? Enten go mriki. Ya. Oh, Pak, mriki. Dede. Nggih. Budal lumono iki. Seperti aku. Ayo mriki, ngene. Wah iki yo MC kita ya. Aduh duit beri wase. Wah, Aryo penangsang tenan iki. Aduh duit. Nggih. Dalu Den Mas. Nggih, dalu. Nah, Paring asma sinten, Pak? kula Asmara Santos saking Jiwan Madiun. Wah, Begawan Asmara Sandi. Kula nggih napa niku SBA Group niki. Alhamdulillah. Nggih. Kang. Seragame ra Nggih. BA. Padi yo seragame. Pun siap nggih. Sampun. Mlempung saya Mbak Darsini nggih. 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 Kok di anu besi. Alah. Kemayune urung Banget. Ayo. Ledar melawan Pak Asmara Santo. Ayo, monggo. Mulai. Aku dek bengi apa? Kosena. Kena kaya jaran wedok. Ayo, pokoknya jawabannya mang sesuaikan dhewe, nggih. Gede banget karo penak banget. Oh, pancen nek urung-urung wis etuk penak, urung-urung keliru gede. Wow, keliru. Cowok 200. Ayo. Malah akeh meneh. Ayo, baleni. Ayo, ya Ledar, yo. Aku dek bengi pak. Kok penak banget. Allah. Ketemu ulo pak. Kok gede banget. Ulane nyakot apa? Kok penak banget. Sakwise nyakot apa? Kok penak banget. Apa pijit-pijit? Kok penak banget. Kok penak terus ra lagu. Penak terus ra lagu gede piye. Wis umur iki gedene arang-arang. Wis pokoke penak wis alhamdulillah kuwi. Ayo. Aku jerit. Kok penak banget. Ya. Terus Penak terus tapi. Goblok. aja nesu lah. Itu penake alhamdulillah. Ayo. Foto kuwi pak. Kok gede banget. Impen dek bengi pak. Kok penak banget. Alhamdulillah. Gak iki agem Matur suwun Mas. Nggih. Ya, terima kasih. Kulino ngaji Bapak. Nggih tur nuwun nggih Pak Asmara Santo. Bagi loro. Siap. Gecek tenan. Gecek pokoknya. Nggih, Niko sinden kok Pak Dasini nyuwun bagian niko Pak Dasini. Nggih, matur nuwun.